Duh kancana resmi ya Sang Kusuma Wijaya. Bungah ati kunyawang endahing pasuryanmu kaya dene rembulan ing wayah wengi. Eh semu mung tansah dadi lamunan, duh wong ayu cetunduk ing puspitanala. Tresnaku ngibarat tuwuh ngrembuyung nalika kawitaning sinawang. mah dadi lintange asmara upama Gusti neparangake muga tansah lestari tresnaku lan tresnamu wekasane aku lan sliramu dadiyo tenger lambange katresnan sejati biswa sinarengan selawase ayi opo mbiyen tau dadi MC Tiong... yo ora Wong aku kuwi wong kok aku ning yo wedi Semenogo imbang ana ka. katresnan ku yo Kang Wo arem bales tenan ajar sik ya nganti lali janjine mergo akeh panggodha ning katresnan luih-luih kakang yen nganti laku sesideman kaya ngono ku ya apa ora jeneng gawe gelo ora wura ngatiku ya mung kesiksa dadi lewong kok nganggo hoho barang